Diomongi warang konene Jakun iki kok Jakun nek dilawan ora iso dianggep enteng. diomongi bobote 80 kok. Tegese niku kemakeliran nggih sae, campur sarine nggih mendukung, warang-warangane ya apik-apik. Ngoten wis luar binasa nggih. Niki minangkani pundutan panjenenganipun ingkang mengkugati. Panjenenganipun Bapak Kepala Desa. Oh, Bapak Tugas Miguno. Bapak tugas. Napa dipun keparengaken minggah, Mas? Nggih, monggo. Kedah niku. Niki mboten nate lho, kok minggah mboten nate. Wajib. Oh, ngaten. Wajibe minggah. Tuan rumah iki. Tuan rumah ya ndak-ndake munggah. Mbuh ning kono ki joget apa-apa kan kula mboten ngertos. Raketan mung omong-omong apa lamis-lamis. Lamise piye apa ya kayak opo. Monggo dipun aturaken ngelali. Monggo Mas Berjel. Rene kedap, kertane minggarin. Tuk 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 tuling. Kaya wedi nek dicekel polisi tadi. Nganggo helm barang. Aja ngece. Iya ngono aja ngece kowe. Oh alah. Ade yo kalah karo Kang Percil. Mboten Napa? Niki napa niki? nembang ngelali ngono lho. Sampe nyun ngelali ngono lho. Sing nembang sampean ngono lho. Aku ning dhuwur tok ngene ae wis. Sing joget nggih. Ya ora iso. Ya kudu iso kowe. Kedah saged lho. Kedah saged Nek kula warai. Nggih sareng-sareng karo kula nggih. Yo, Sareng-sareng. dadi Pak. Ya oke. Waduh. Yo, Pak. Ya. Asik. Monggo lho Pak joget Pak.